Atur pambagyo wilujeng kebiaraku melar kebiaraku ngebiar cahyaning sandiwara ketoprak kantong cahya sentiko ingkang mijil saking dukuh kedung nanga ingkang dipun pangarsani dening Ki Bagus Arya dipun bantu dening kadang kula Tias kula matur nuwun dumateng masyarakat Nganggil ingkang sampun kersa amaringi wedal dumateng kula sak kanca pentas ing dalu menika. Mugi-mugi anggen kawula pentas ing dalu menika boten wonten alangan setunggal punapa-punapa ngantos paripurnaning lampahan ing dalu mangke. Para sutrisna budaya Jawi panjenengan sami sampun dibur kalian widodari ayu kita harupi tari gambyong minangka purwakaning adicara pagelaran ing dalu menika. Para miyarsa kakung saha mewah putri keluarga ageng sandiwara ketoprak kantong cahya sentiko dalu menika badhe methik lampahan geger kerajaan Turki dawah perangan Sadi Bey adegan ingkang ongkos pisan wonten ing kamesteran Turki Saud Mahmud dalu menika dipun pangarsani dening Ki Bagus Sukesno Jenderal Muhammad dalu menika dipun paragani dening Bapak Sagiono Kapten Lapsaru dalu menika dipun paragani dening Bapak Sukijan adegan ingkang salajengipun wonten ing kerajaan Jodir
Siti Jubidah dalu menika dipun paragani dening Nyonya Atik. Pakah Romen dalu menika dipun paragani dening Ki Bagus Sukoco. Adegan ingkang salajengipun wonten ing dusun Raja Sadi minangka telang-telenge nglampan ing dalu menika dipun paragani dening Ki Bagus Anto. Adegan ingkang salajengipun wonten ing Laut Hitam Pangeran Yusuf dalu menika dipun paragani dening Ki Bagus Alek Wibisono. Kasan dipun paragani dening Ki Bagus Penceng. Sora dalu menika dipun paragani dening Ki Bagus Trombol. Adegan ingkang salajengipun wonten ing Kerajaan Turki Maharaja Abdul Aris dalu menika dipun paragani dening Arongkoma Sulatin. Siti Rohana dalu menika dipun paragani dening Nyonya Basri. Dr. Salokas dalu menika dipun paragani dening Ki Bagus Jengku. Adegan ingkang salajengipun wonten ing Ngerum Pangeran Saladin dalu menika dipun paragani dening Arya. Putri Reza dalu menika dipun paragani dening Nyonya Tias. Mekaten kala pau pendapuk utawi adegan ingkang badhe ngayahi jaiban ing dalu mangke kados pundi mangke kiprahipun keluarga ageng Seni Jawi Sandiwara Ketoprak Kantong Cahya Sentika Sugeng Dalu Sugeng Hamirsani ngantos titipurnaning lampan ing dalu mangke Jaya Wijayanti kalis elir ing Sabikala Blora Mustika Blora Ota Adipura Sasana Jaya Kertabumi sekali merdika tetap merdika sekali jaya tetap jaya. Kantong Cahya Sentika tetap jaya.
Kakang Kapten Mahmud dan Jenderal Muhammad. Paring jauh. Saya kula kemalaken wonten ing kerajaan Turki. Menika semantun kula sampun midraken layang saksunya. Sasampunipun Saul Mahmud, nggih Master Saul Mahmud. Sedaya para pakah lan para kadri basti dereng nderekaken sowan Jenderal Mokamah an Kapten Lasaru, tapi surat undangan supados marah wonten ing kamasteran. Saderenge menapa kemawon ingkang mangke badhe kula aturaken, kula ngaturke sungkeming pangabekti rumiyin. Kula tampi dados simating manah dulu Kakang. Dan sampean Kakang Jenderal. Kula ora liwat putra panjenengan tanpa nunggu Kakang. sangat angel kawula niki anda dosaken jejimah nanging boten kasupen kula ngaturaken sugeng Kanjeng tampi dan mari. Kakang Kakang sedaya kemalaken wonten ing kerajaan Turki. Wonten kamasteran. Nggih. Nanging kakuan penjaga mesti sami sarut. Panjenengan nggadahi panjung. Panjen sampun trep. Tiang gesang dateng Kupet Sandiwasana. Mestinipun nggadahi panjangga, nggadahi panjangga. Monggo panjangga menika yen boten dipun jangkah mestinipun boten kaleksanan. Panjangga menapa panjenengan kula aturi purba Kakang Jenderal Muhammad. Sampun pinten-pinten taun laminipun ketok sah. Wonten ing kerajaan Turki dapur master kemawon. Kula boten trima ing lampan niku Kakang. Oh, kepengin kados rujuk kerajaan Turki. Kakang Master Saul Mahmud nggadahi panjangga kepengin dados nalendra dhateng ing praja Turki. Panjenengan menika kedah mawas diri. Mawas Pancen menika kasunyatan yen menungso menika nggadahi panjangga. Menapa kelampahan? Menapa kelampahan? Temagaken dipun galeng nganti lebet. mestinipun saged kelampahan. Nanging wonten pepalanganipun Kakang. lajeng pepalanganipun sinten Saladin, Saladin yang ngerum. Gusti Saul Mahmud menika panjenengan ngucap Saladin ingkang dados pepalang. Monggo nalendra dhateng Turki. Pak tasih wonten Pangeran Yusuf wonten. Namung Saladin ingkang dados pepalang kedahipun tiga-tiganipun saged sedo. Yen boten saged sedo menika panjenengan menika boten wonten pepalang kaleksanan. Kakang Master Mahmud nggadahi panjangga ngangkat dos pekaten pungguh penggalih panjenengan dos pundi. Monggo matur. nek tanggul kula kula sarujuk menika sampun pas menawi panjenengan menika dados Sedaya pepalang kula kedah sirna. Sarujuk. Kula sampun sarujuk. Kang Mas Jenderal Muhammad nggih sarujuk. Sedaya sarujuk. Lah sampeyan
Kandak payo menepon nanti kas rocuan tu. Kalau dapat yang paling benar, harus sampeyan tripun enak-enak mawon. Gusti Saul Makmud, kula badhe nyuwun upami panjenengan menika kelampahan dados raja wonten Turki, panjenengan menika kedah ngangge tapak asma Jenderal Mokamat lan Kapten Lasaru anti ganti perjanjian. Nganggo cara perjanjian. Mestinipun mekaten. Yang boleh hati sudah diroco perjanjian tanda tangan. Mestinipun mekaten awit menapa? Yen panjenengan sampun sumeneng dateng ing praja Turki. Lho, panjenengan menika sampun nglalekaken. Nglalekaken kula lan Kang Mas Jenderal Mokamat. Mestinipun mekaten. Nek kula mboten en salah kabar kota rucu terkini. Sudah mula kemauan sakai. Tanda tangan. Monggo. Panjenengan rumiyin, panjenengan rumiyin. Tangan itu aku gampang. Panjenengan rumiyin. Mas Seksen. Kualik. Macet kok bene. Pak. Hehe. Kakak. Loh. Pripun? Kakak. Loh kok bapak saya tukang mendel. Lho niki maksine telas. Cak kuning. Monggo, Kang Mas. Ya panjenengan dereng kok. Mas Jenipun makaten. Apik. Lho niku mboten telas. Pangapunten Aster Saul Makmud. Mongko praja mikir an kerajaan Turki pendak kala mangsa setahun sepisan. Peperangan sampun dipun wiwiti. Mongko sampun setunggal tahun. Perang adat boten enten ingkang kerampungan. Mikir boten purun mesra. Ewa dening Turki boten purun ngersa. Lah, sakmenika kados pundi iku praktikal panjenengan sagedipun damai Turki lan bikin. Akan kaptelasan. Akaten. Yang penggayo sampeyan ngaten kula ketah wonten bidur badhe juru perdamaian. Gusti Saul Makmud. Monggo kula menika bab perdamelan kula sakmenika kula pasrahaken panjenengan. Awit Kang Mas Jenderal Mokamat mestinipun nggadahi panjaba. Samunugi kula nggadahi panjaba. Upami sampun kelampahan panjenengan dados Nalendra, kula kedahipun dados jenderal. Menawi sampeyan sampun dados raja. Kula kepengin wening garwa. Waya. Waya. Cocok. Ya menawi dadi ratu ora duwe bojo nek percuma. Makaten. Sakmenika kula nyuwun iku pratikel panjenengan. Sing tresnani Ingkang kula tresnani sithik
Wirohaya. Oh, Sidir Pasang. Mapaning laut hitam. Lurus. Kakang. Kula Sampai itu. Yang sampul terus lalindo. Terus sampai kementerian dari pon Sidir Pasang. Ya. Ingatan kalau tundung. Lestari pon hitam Sidir Pasang. Jakanan. Menaikkan pulau tak baik kan. kula dipun bagi napa? Wonten mengerung. Wonten ngerung supados kula mejahi salatih. Apa jenengan? Aku perang tumucin dengan kerajaan Bijil. Lho niki tak kangge peperangan. Panjenengan menika minggah dhateng ing Bijil kaijenan lho. Saya berkata orang Ampun, kula paringi saran. Kedah. Kedahipun ngendel nyawiji ngripe penggawe raja wonten ing Bijil. Kamangke Raja Bijil Siti Sulaiha upami manut kalian panjenengan ing mangke. Panjenengan gajah ing praja Bijil dipun paringi kanugrahan sigar semangka. Ing praja Bijil Siti Sulaiha boten silah cawe-cawe. Ing kados pangaten paring Rasul. Ageng slamet.